Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi an'ama alaina bi nikmatil iman wal islam wal ihsan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, bapak ibu warga dusun Butun, desa Pagu, kecamatan Wates, Bapak Kepala Desa beserta jajarannya, Babinsa, Babin Kamtibmas, genap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan, grup sholawat, konco-konco panitia, sedaya kemawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita hadir di tempat ini niatan tujuan kita sami setunggal, inggih punika ibadah. Semoga hadir kita, ibadah kita beto maslahah hasanah, beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun nuntun kita, bimbing kita, paring teladan datang kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya, selamat wonten akhirat. Pak Sukron nimbali kula didhawuhi kapurih sowan wonten majelis menika, nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajatipun sesuai kalian ingkang dipun dawuhaken Mbah Lurah, hajatipun tasyakuran. Bapak Ibu ingkang kula hormati, alhamdulillah hari ini grup-grup sholawat itu mulai bermunculan. Desak niki teng pundi-pundi grup sholawat niki wis penak-penak ngoten. Niki saking Turki ta. Turki niku turunan mriki. Jadi sakniki kula seneng mergo akeh grup sholawat Turki, Pak. Turunan mriki. Winginane kan Tuman, turunan Yaman. Kae diknali kaya-kaya selek gak kae. Saiki wis ngene-ngene iki penak yu, murah ngene iki. Modang tok ngene wis. Modele ya. Wis seragame wis lunas murung iki, Bro. Tapi suarane wis sakniki wis penak nggih produke dhewe ae. Iya nggih. Kuwi kok doran nyawang aku piye karepmu iki? Kuwi ana sing seragam bareng grup apa niku? Grup darurat. Oh, Darul Aitam, ya Allah, Darul Aitam sing ngurusi cah yatim iki lho. Nggih Bu tenan, iki hajate kan tasyakuran. Wau wujude tasyakuran iki dienekne santunan. Nggih, sing pertama ngomongne santunan. Donya iki sing paling agung jane ngamal niku ya nyantuni cah yatim kuwi lho. Mergo lek jenengan nyantuni cah yatim berarti jenengan nyantuni putrane Kanjeng Nabi. Iki Kanjeng Nabi dawuh, aku ki bapak ibu cah sing randi bapak. Jadi aku ki bapak ibu cah sing randi bapak. Mula ngamal sing entuk swarga plus niku namung nyantuni anak yatim. Jenengan iki lek kaji mabrur dijanjikan swarga, tapi swargane sing nomor pira gak kena. Tapi swarga al-haji al-mabrur laisa lahu jazaa ilal jannah. Sapa wonge sing gelem bantu pembangunan masjid niku sok dibanguni omah nang swarga. Lek mbangune omah nang swarga sing nomor pira ya ora kena. Sapa sing sregep jamaah, sregep deres Quran ya oleh swarga, tapi swargane sing nomor 1 apa 2 3 gak kena. Dan plus apa tidak?
belum jelas. Tapi lek nyantuni anak yatim, Kanjeng Nabi niku dawuhne ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza. Aku karo wong sing nyantuni anak yatim kuwi ning swarga kaya driji loro. Lek muni driji loro ngene yu. Ngene lho. Ora ngene. Ngene lho. Ngene lho. Ngene. Ngene lho. Ora wedo omongi mek menteleng model. Jadi ora ning jarak blas. Jadi wong sing paling dekat dengan Rasulullah nanti di surga seperti dua jari iki ya kuwi wong sing nyantuni anak. Lah swarga sing paling dhuwur ki swarga sing dipanggeni Kanjeng Nabi. Jadi wong sing nyantuni anak yatim ki manggen ning swarga paling dhuwur terus cedhek karo Kanjeng Nabi. Ku lho hebate wong nyantuni anak yatim. Bih, Masya Allah, ki Pak Sukrani namung dukun pijet lho nggih. La ilaha illallah. Kok iso kaya ngono lho. Aku ki mau yo mikir aku pengenane ngaji ngene bakul gula mulih digawani gula. Jenengane ngaji ning Malang iki bakul kerupuk mulih digawani kerupuk. Wingi ngaji teng Magetan iki sing ngundang bakul brambang mulih digawani. Lah iki tukang pijet. Piye iki lho? Wingi nane kula ngaji ngene bakul sapi to. Piye digawani sapi? Aku ya muni aku digawani apa ya kok mburi bengok letong ya. Lah wingi nane diundang ngaji bakul pedah motor terbesar di Kabupaten Blitar. Namanya Haji Tajwid. Mantu sing ngaji kula. Aku yang ngene, walah Pak Haji mosok motor elek-elekan ra enek aku yang ngene. Mosok aku ra digawani motor, lha kok mulai digawani helm. Walah, pret aku. Gawani helm. Walah. Ki Pak Sukrani dukun pijet. Masuk gak enek sing mlengko kok tanda tanya ngene kayak gitu. Lho lah nggih, nyantuni anak yatim istimewa. Kita yakin yo sok sing mlebu swarga dhisik dhewe Kanjeng Nabi. Jenengan nate ngangen-ngangen, kira-kira sok sing mlebu swarga sakwise Kanjeng Nabi ki sapa ya? Napa muni kula? Lho, wong wedok iki anu yo jerene Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi. Ning neraka ki sing akeh isine wong wedok. Niku Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Lah napa Kanjeng Nabi wong wedok iki kakehan komentar. Gak patek pinter njaga le. Kakehan mong, kakehan cah. Wong tau dibuktekne kok. Wong lanang karo wong wedok iki komentare apa keh wong wedok. Wong wedok 10, wong lanang 10, Pak. Didepi jajan sak piring. Disurvei tenan apa wong wedok iki kakehan komentar, kakehan ngomong. Wong lanang 10 jajan sak piring, wong wedok 10 jajan sak piring. Lha kok iki wong wedok sik nyekel tok ya komentar, kok gak gelem mekar ya. Sandinge nyaut, ya ngono kuwi lek tepunge duduk cakran. Jajal lek tepunge cakran lek mekar. Kono nyaut, ora mergo tepunge yu, kuwi lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas kuwi lek mekar. Lagi nyekel tok wong telu sing ngrasani. Akhire dicakot lek kok ngrasani gak patek legi. Sandinge muni yo ngono kuwi lek gulane sing putih. Jajal lek gulane sing buluk ireng lak legi. Kono nyaut lek mosok lali yutun ora iki cetik le masalah. Lah kok nyakoti wong 6 sing ngrasani wisan. Lah sampean roh wong lanang didepejat sak piring apa mikir mekrok mekeret mekar wet sak piring an. Tiba ada wong lanang iki pinter jaga lisan, lho tenang. Lho yasinan nek ngomong ning ibadah iki jane nuwun sewu bu kalah wong lanang. Pengajian iki sing akeh sing rawuh ya wong jamaah sing akeh ya wong istighosah sing akeh ya wong lho tenang.
Ngomong ya majelis Yasin tahlil sing akeh ya wong. Wong wedok lek tahlilan suwi Pak, awake dhewe setengah jam selesai. Wong wedok iki khatmil Quran, istighosah, tahlilan. Budal jam 1 mulai setengah 4 Pak. Loh tenan nek ngomong ganjaran kalah wong lanang iki. Ning permasalahane sitok wong wedok iki pinter nglumpukne banyu mboten nate sadar lek timbone bocor. Lho tas yasinan dina Jumat lho, Jumat bar Jumatan. Bah semangate masyaallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mari tahlilan zikir kaya ngoten semangate, lagi metu kok gawangan ngrasani sing di omah. Lagi metu ngerangkul, sugih ndak cocok. Ngopeni yasinan kok pecel. Ngono ya muni ngono ritek sambeli sengak. Lha tas zikir lho ganjaran entek digang rasani sing duwe. Sampeyan tau roh wong lanang mulih yasinan rasani. Ora enek lha nyapa lho cangkeme ngumut rokok. Piye lah arep rasane? Mula NU ki ngrokok panggah oleh. Mergo ngerokok ki mencegah ngrasani. Nah ngono lho, mula ibu-ibu lek pengen gak ngrasani bar yasinan jenengan lek pengen gak ngrasani ngeten yu tak kei resep. Sampeyan jagongan ning emperan mau nyeritakne tanduran, nyeritakne anak. Lha kok mara sitok enek wong 5 lho jagoan. Lha kok sitoke enek sing arep ngrasani. Tulung sitok ndang bengok sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing mriki kawula MC acara rasan-rasan. Monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Para bapak ibu, kita yakin sing mlebu swarga dhisik dhewe itu Kanjeng Nabi. Dan ternyata sinten sing mlebu swarga sawise Kanjeng Nabi. Kula nate maos hadis tibane sing mlebu swarga sawise Kanjeng Nabi niku mbok rondo. Mbok ketika surga dibuka Kanjeng Nabi mlebet mbok rondo bengok Kanjeng Nabi tumut jenengan. Kanjeng Nabi doleh mak noleh malaki wa man anti. Nyapa bengok-bengok. Rene sapa awakmu? Akhire wong niku muni ya Rasulullah ana imra'atun qa'adtu ala aitamili. Jeung Nabi kula niki rondo, anak kula cilik-cilik, bojo kula sedo. Urip kula telas kula damel ngopeni cah yatim tinggalane bojo kula. Lan jenengan dawuh sapa sing ngopeni cah yatim celak kali panjenengan teng swarga seperti 2 jari ini. Kanjeng Nabi tersenyum, akhirnya Nabi dawuh, "Ya lek ngono ayo mlebu swarga." Tibane sing mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi niku tibane mbok. Pengumuman mula sing dadi rondo gak usah cilik ati, panjenengan dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, pokok rondone ngopeni anake. Tapi lek rondone nglayapan. Enek to rondo nglayapan? Lah kok enek jaranan iki ndelok lah kok ndadi to. Kuwi jenenge rondo kowok. Pak jenengan nek pengen dipapak Kanjeng Nabi di depan pintu surga, ada satu amalan. Apa? Rabio rondo-rondo sing anake cilik-cilik, Pak. Pak Lurah iki enek rondo anake 7 mbar PTK. Lho lek Pak Lurah gelem niat ngopeni cah yatim, swarga menanti panjenengan. Endi Bu Lurah enek ora iki? Tapi rata-rata rondo ki lek anake cilik-cilik golek bojo angel. Lha teng Blitar enten jan anake cilik-cilik, Pak, 4. Sing kakung sedo, bapak ini sering panggil kula, Pak Lukman tulung nduk niku lho jenengan padote judu. Rondo Pak Lukman, anake 4 cilik-cilik. Oh nggih insyaallah. Ngono iki pendak petuk kanca-kanca, enek rondo anake 4 lho, cilik-cilik piye iki? Wah. Aja rondo sing anake ndek anak to Pak Lukman. Lah piye? Ya rondo mboten napa-napa, sing ra ndek anak tapi mulih ke Hongkong lho. Piyuh. Lah lek kuwi maki aku ya gelem kuwi aku ya ngono. Lelek ngono tenan ngantuni anak yatim itu mulia, mugi-mugi Pak Sukron sekeluarga benjang teng akhirat dipapak kali Kanjeng Nabi. Amin ya robbal.
Pak Sukron ngawontenaken tasyakuran, wujude tasyakuran nyantuni anak yatim sae. Karena wasyukru niku yahsulu bi anwa'il ibadah. Syukur niku kena diwujudne dengan berbagai macam bentuk ibadah. Jadi Pak Sukron daru menika maujudne syukur, satu dengan santunan, yang kedua dengan solawatan, yang ketiga dengan pengajian, yang keempat dengan sodakoan luar biasa. Nah, kula nembe diceritani Pak Sukron niku tasyakuran mergo garwane sakit kalih Allah diparingi saras. Sangat layak lek wong lara kok terus waras syukuran niku jan masyaallah. Karena nikmat sing paling larang iki jane lek diitung tenan niku nikmat waras. Niki anu Mas, kaya ekone kebanteren kaya malah cemeng ngoten, rada dikurangi tapi volumene buanterno. Ben ngebas anggleng. Aja gembreng. Lah, son sampeyan iki enak enteng. Volumene banter nontekno, gaspol, rempol. Gaspol rempol iki padha karo bisu kaget, apa budek kagetan lho. Nek wong budek kok kagetan. Nikmat sing paling mahal itu sebetulnya, nah pun Mas, nikmat waras, Pak. Wis to sampean goleki. Loh, karena waras itu selalu kita butuhkan. Lek nikmat liyane waras niku kula teliti kok butuhe mek kala-kala to. Jenengan karo Allah diparingi nikmat iso duwe omah apik. Nikmat omah apik iki ternyata butuhe kala-kala. Sampeyan ngeten iki karo omah sampeyan ya butuh yo. Yo, sampeyan duwe omah apa ora? Gadah, butuh apa ora karo omah sampeyan? Ora mbok gorene lek wong butuh karo omahmu. Sampeyan saiki duwe omah tapi sampeyan saiki ora butuh karo omah sampeyan. Sampeyan butuh karo omah lek wis mulih kok kene, Pak. Lek sampeyan butuh saiki ya mesti mbok gorene to omah, ora butuh nyatane kok. Engko lak malih kaya keong. Lha tenan. Dadi omah apik iki ternyata kala-kala. Jenengan karo Allah diparingi nikmat iso tuku mobil jenenge Toyota Alphard niku regane meh 2 miliar atau 2 miliar. Mobil 2 miliar iki ternyata jenengan lek duwe butuhe ya kala-kala. Ora mungkin sampean sedina sewengi mangan turu ngising kuat ning Toyota Alphard. Jenengan karo Allah diparingi nikmat apa karo dahar sate kambing saweneng alah 10 sunduk selesai sampean. Bar wis ora butuh kok. Lho, nikmat liyane waras ki butuhe kala-kala. Yo sampean duwe anu Pak, sampean duwe bojo wayu. Eleh kala-kala. Kayak pisan imbuh ndak umat. Neh apa ya ndak umat. Wis ta bojo ayu kaya apa kala-kala butuhe. Ora selalu butuh. Yo wis ta bojomu ganteng kaya apa. Alah butuhe kala-kala. Awakmu gelem dikeloni, yang ini gelem. Ora gelem. Mulak bengok-bengok nyun di mana jaran. Nek ditumpakin tok nak nirit nih, gak gelem. Enak tuh wong wedok sing gawe pantun, Pak Guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek gelem kamu lebih, apa enak men lebih. Kuwi muni sing lanang ku nyowoneni awakmu kowe. Jadi nikmat selain waras niku butuhe kala-kala, tapi lek nikmat waras enek sing butuh kala-kala. Ayo sapa sing saiki butuh waras sesuk gak butuh. Jadi donya iki ternyata sing larang waras, ning sayang wong Blitar karo wong Pagu gak pinter nyukuri waras. Apa penyebabe sitok wong gak pinter nyukuri waras iki penyebabe sitok endil, apa gak rumangsa diwehi. Awake dhewe duwe mripat iso nyawang, duwe lisan iso ngomong, duwe kuping iso ngrungokne, duwe tangan iso njawil, duwe sikil iso mlaku. Niku jenengan yakini lek iki gawane urip, Pak. Mula ning buton iki rong tau enek wong mbleh sapi ditakoni, "Nyapa yu kok mbleh sapi?" "Halah nasakuri mripat ku iso nyawang iki lho." Enek apa ora wong mbleh sapi nasakuri mripat? Lek dadi lurah dislameti enek apa ora?
Enek terus lurah karo mripat iki larang ndi? Sampeyan gelem dadi lurah tapi gak ndi mripat. Ora eneng ning Blitar Kediri wong bleh sapi nasakuri mripat iki gak eneng. Padahal mripat itu mahal, Pak. Tapi krana sampean yakin iki gawane urip, ya ora tau dislameti. Enek kene buwong bleh wedhus takoni nyapa to kok bleh wedhus nasakuri sikilku iso mlaku iki lho. Enek apa ora? Bleh wedhus nyelameti sikil enek apa ora? Lek tuku peda motor kok selameti enek apa ora? Lah peda motor karo sikil larang ndi? Lah nyapa sampean nek tuku peda motor kok selameti mergo sampean yakin lah iki diparingi Allah. Tapi lek sikil sampean yakini gawane ora tau slametan. Lho padahal jenengan nek gelem jujur, nikmat waras iki masyaallah. Yo ngenten wong teng Blitar yo ora iso mlaku lho yo. Karo sing wedok diragati mulai alternatif sampai medis. Mulai lor kidul. Didolne Tegalan, didolne sawah. Winginane ninggal, Pak. Sing wedok tak takoni telas pinten, Mbak, ngragati bapake lari-lari. Kula hitung tek 600 juta, Pak Lukman. Yo, sikilmu selonjor 600 juta lho. Yo. Kuwi lho sing kok selonjorne lho kok tekuk selonjor. Mulai njaluk pijet ngene Pak Sukron 600 juta. 600. Sikil iki 600 juta, Pak. Wong kula iki di pengajian rutin, ada sepasang suami istri pegawai PLN. Niku lek ngaji napa niku lungguh ngarep. Ning sayang sing ibuke Bu Kaji niku wis kaji sekalian. Mboten saged ngendikan, sruwegem ngaji awake lemu. Gerah napa to, Bah? Ibuke mboten saged ngendikan, Pak Lukman. Makme seneng. Panjenengan tambah nih, sauline tiang Pak Lukman. Masya Allah. Kalau winginane ngabari lho kok sedo to. Lambeku ki kenyeh tak takoni telas pinten? Telas sekitar 600, subhanallah. Lambe somong lho 600. Yo sikilmu karo lambe ki mung 1 miliar 200 lho yo. Kene mbok cekeli 600 juta ngono yo cekel ono ngono. Sugih apa ora sampean? Teko pengajian ning nggo dhuwit 1,2 miliar. Iya apa ora? Lho bener lek ngono nikmat paras ki larang-larang kok. Kula sering cerita, enten piyantun Blitar niku Pak Lurah merantau teng Bali, sugih. Duwe showroom mobil, duwe supermarket. Dicoba kena penyakit infeksi paru-paru. Lah rumah sakit terbaik nang Bali ki namanya Rumah Sakit Internasional Bali. Dibeto teng mriku yu selawe dina penyakite suwi ora saya penak. Akhirnya karo dokter divonis, Mas, penyakit sampean tidak bisa disembuhkan. Beli tanahnya untuk peristirahatan terakhir. Dokter iki kadung kuwereng ngoten niku, Pak. Mulai sapal, wis gak anu kok dianu, mula kadang awake dhewe berobat ning dokter ki ya modeni enek sing dokter sing wede, Allah mboten napa-napa, tapi ya enek sing model ngono kuwi. Ini anu Mas, beli tanah untuk peristirahatan terakhir, selawe dina teng rumah sakit. Akhirnya untuk 23 dina diendangi koncone. Penyakitmu ya anu Mas, lek pengen mari go nang luar negeri ae. Sampeyan kan sugih. Sing cedhek nang Singapura apa Kuala Lumpur, akhirnya pamit nang doktere oleh. Sing penting ning jero pesawat gak punjul 3 jam. Digomiber teng Kuala Lumpur 20 hari. Penyakitnya semakin hari semakin membaik. Untuk 10 dino, sing lanang muni gede sing wedok, Bun, Bunda, dalem Pak Da. Bunda kan musuhnya Pak Da toh. Penyakitku kok saya penak toh Bunda. Piye Pak Da? Aku janji, aku nazar. Lek pancen aku diparingi waras karo Allah, siji omah ibu sing ning Blitar tak bangun apik. Sing nomor 2, aku ngenekne tasyakuran gede-gedenan. Akhirnya tenan mari tenan Pak Sukrono, omah ibuke iki dibangun apik, Pak. Sawal saderenge winginane niku ngundang tanggane ya sakmene kae ngene iki. Tapi gak nek sing rekam ngene iki. Gak enek. Yo mek ngene iki tok, gak enek sing rekam.
Sing marakne awakmu kenal aku iki lho cacah iki lho. Iki lho cacah iki lho. Cacah iki lho. Sesuk ngaji ning Jember bareng iya gara-gara cacah. Nembe mulih kok Makassar iya cacah iki. Tenan, wingi nembe kok Magelang ya cacah iki. Ini biyen ra tau wong ngaji adoh ya cacah iki. Tapi ini sanes tim kula, Pak. Duduk ndarani iki anu YouTuber Pak Lukman kula gak di YouTuber. Ini tak bebas nih wis rekam-rekaman enek badine pek-peken aku. Ya tahu moro nggo gula pira ngono aku kelingan tahu. Akhirnya penyakitnya itu semakin hari semakin baik, akhirnya nazar. Akhirnya omah ibuke dibangun ngenekne tasakuran gede. Kula ditimbali kaya Pak Syukuran ini nimbali kula. Bar tak takoni, Mas entek pira jenengan berobat teng Bali teng apa? Teng Kuala Lumpur. Ya Allah Ustaz. Kula teng mriku tok entek 500 juta. Kula ini tiap hari ngombe pil 3 Ustaz. Pil sitok niku 20.000, pil 3 180.000, Pak. Kula ini tiap 6 bulan kontrol, sekali kontrol sekitar 50 sampai 100 juta. Paru-paru waras layu 500 juta itu. Sampeyan iki gak sadar berata, lungguh slonjone nggo dhuwit 1,7 miliar. Iki sikile do waras. Ngomong. Terus paru-paru ini waras iki. Tenan bener Pak Syukron, tasakuran, aja larak waras iki larak. Tapi sing paling dadekne kula takjub, heran kagum, ternyata nikmat waras iki mahal. Niku dulur kula teng Kalimantan sugih kena penyakit tumor payudara. Akhirnya digo mulih teng Blitar, digo nang Malang, teko Malang dokter mengatakan, aduh ini harus dioperasi. Tumornya sudah membesar, maka payudaranya harus diangkat. Akhirnya dioperasi, pling, ilang yo sing kiwa. Wis cepet-cepetan selak bengi lek ngoperasi. Pling ngono wis pokok cepet. Jadi dioperasi mak pling ilang. Akhirnya wangsul teng Blitar saras. Wangsul malih dateng Kalimantan 6 bulan kaya kambuh malih, balik malih teng Blitar. Digo teng rumah sakit Malang malih, dokternya gedek, aduh ternyata metatis, ternyata menyebar. Ternyata tumbuh kembali. Dioperasi dokter tidak bisa. Harus gimana dokter? Harus di kemoterapi, Pak. Blitar Malang, Blitar Malang, Blitar Malang. Pinten bulan Pak Syukron? 13 bulan. Blitar Malang, Blitar Malang. Tiap hari Sabtu dan Rabu. Penyakitnya 13 bulan tidak semakin membaik. Tubuhnya kurus, rambutnya rontok. Akhirnya karo Allah ditimbali. Sedo. Kula niki lek enek wong ngoten niku gampang nakokne. Krana jek dulur, Mas entek pira mbake? Ya Allah Dik Lukman, sawahku ning lore rumah sakit Lingi tak dol. Sawahku nang Selopuro tak dol, supermarketku ludes. Entek pira Mas? Tak hitung 13 wulan wintek 800 juta. Bojoku langsung tak rangkul. Ya Allah Dik, pentil sitok 800 juta. Berarti tekmu loro ki 1,6 miliar. Pak, ojo amen mak. 1,6 miliar. Oh, kok enek wong lanang pelit terus dalile iki lho apa? Wong konane tok lho 1,6 miliar. Yo, bojomu lek pelit ngenekno. Iki lho ya 1,6 miliar. Yo, golek bojomu rarene kok takon, "Bu, sing ngaji sapa Pak Lukman? Apa judule?" 1,6 miliar. Yo. Lho ngono wong lanang mas kawine mek 100 ya pelite masalah. Salah. Lha iya ta yo. Enek kene wong lanang pelit ngoten niku. Wonten lungguh kursi wong iki. Gobloke kembangan apa polos? Polos sih tekku ngawur.
Lha, dadi jenengan ki lek gelem ngitung, sampean pinarak ning kono nggo dhuwit 3 miliar iki. Kuwi mek tak hitung sikil lambe pentil. Lho lek ngono Quran betul wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Wong butun kowe lek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora geduk. Ora teko, ora iso. Lho lek wis ora iso berarti waras ki triliunan, mboten miliaran, triliunan. Sampeyan iso yo ngitung nikmat rambut iki lho. Ayo lek iso ngitung. Rambut sampeyan iki pinten? Lho rambut kok nikmat lho. Winginane enek wong awake kobong. Awake kobong, Pak, diundang teng Metro TV. Sirahe iki gundul-ndul. Awake belang-belang. Ditakoni karo Andi F. Noya, Mas, penyakit jenengan sudah sembuh terbakar 80%. Apa yang menjadi keinginan jenengan, Mas? Mas Andi, satu, apa? Rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Sudah cari dokter? Sudah. Dokter spesialis kulit dan kelamin mulai Aceh, Medan, Palembang, Denpasar, Makassar, Jakarta, Bandung, Surabaya, Semarang. Saya menemukan satu dokter bisa menumbuhkan rambut saya, Mas Andi. Terus sayang biayanya mahal. Berapa? Sehelai rambut itu sekitar 40.000. Rambut sitok lho. Wonge gak iso tukul, enek dokter iso nukul ning sitok iki 40.000. Iki lho ning dastok iki. Kuwi rambut urung idep, urung alis, urung brengos. Adik brengose model kaya Pak Sukron iki pira kuwi lho. Lho, tek sampean paling larang lho Pak Sukron. Lho sitok lho 40.000 Pak Sukron. Ge tek sampean nekuk mengisor barang iki. La ilaha illallah. Mana ki Bu Sukron yo ora risih. Lho, urung jenggot pira kuwi? Urung jenggot. Urung arep pira? Lho lek ngono nikmat waras ki mahal. Pak Sukron bonsah dipotong kuwi. Lek perlu ditempuk ning kene. Lah ya wong brengos iki biasa kan apa ketok kereng ngene iki Pak Sukron iki ketoke blater. Ketoke pasangan brengos iki. Ya Allah. Niku ceritane Mas YouTuber Bu Sukron iki senengane ngrungokne YouTube jenengan iki lho. Jadi dhek iki terus ceritane Pak Sukron seneng kalih kula. Terus bareng ngono, Dik, sok lek sampean waras tak undang nih wong edan sitok iki. So tak undang nih Pak Lukman nek waras. Waras tenan ngono lho. Akhirnya terus diundang li kula niku. Tapi Bu Sukron iki seneng kali kula. Padahal aku ora nek brengose. Gek nikmat sakmene kae iki gratis. Bu, ambekane bayar apa ora? Sikil iki teng mriki enten pajeke apa ora? Lho Pak Lurah tolong jenengan ngumumne mulai benjing warga Pagu, sikil enten pajeke. Sedina sewengi 100.000 sak wulan 3 juta, murah. Wong nyewa sepeda motor ning wates saiki sedina sewengi 100.000. Gek sikil karo sepeda motor larangan. Wes semono karo Allah digratisi. Sama nambekan iki bayarnya apa mboten? Akeh lho wong-wong sing ngambekan bayar iki kata Pak. Jenengan sampai turah-turah kaya bis bagong ngor. Jadi nikmat sing kaya ngene iki gratis, belat gak bayar gak enek pajeke. Adik nikmat kaya ini kabeh apik ra enek sing elek. Kuwi lek gak sing gawe Allah mboten saged yo. Awi kadang mikir ya Allah, irung lek karo Allah kok didepne mengisor bolongane. Padahal Allah yang gawe mendhuwur ya iso. Tapi karo Allah digapik tur sayang karo awake dhewe, didepne mengisor yo. Lha umpama karo Allah irunge bolongane ning dhuwur kaya apa yo? Atik musim mudan saiki.
Ora men pilek kayak pendak lunga mesti ngene. Lho Allah iso yo ngedepne mendhuwur iso tapi didepne mengisor. Lho nggih rambut kadang karo Allah dideleh dhuwur, Pak. Cara deleh ngisor kaya apa lho? Padahal Allah ya iso deleh rambut ning ngisor. Bar pengajian ora men tukarane. Rambutku kok idek leblek. Lho tenan. Sampai nanti mikir mripati. Iki lek gak sing gawe Allah gak iso lho yu. Lah piye dibuka sak wayah-wayah kenek, tutup sak wayah-wayah kenek. Buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Lho. Tek rong tau pisane dibuka muni kretek. Kadang tak pikir esele ning ndi kek ya rong tau kentekan nuli. Nanti tak yuk kesusu ganti uline mripat enten apa mboten? Lho Allah kita termasuk kayak ngono masyaallah. Kok telat kok ndi ki tekone? Oh ya. Ya enggak ya Allah lek tak golek kok ora enek. Oh alah do yasinan. Masyaallah. Nah, salim sik. Salim. Wis. Rasane dibeber. Wis pipis borong. Wis gek nyawang aku. Oh nggih, mengke nggih. Bu. Sampeyan ditangga loman karo pelit seneng ndi? Wah kompak. Meneh sing banter. Sampeyan duwe tangga loman karo pelit seneng loman mergo sampeyan pelit. Lah iya to, sampeyan tak omongi tangga ki sing apik pelit. Sampeyan nek tanggane loman, engko lek sampeyan sedekah diijoli mergo tanggamu. Sampeyan lek becek 100 engko lek sampeyan mantu dibeceki 100 dijoli mergo tanggamu loman. Sampeyan nek pendak malam Jumat ngeteri tanggane, lek tanggane loman sok Jumat genten lek tanggamu pelit, sampeyan nek sedekah gak diijoli mergo tanggane. Lah lek gak dijoli rungokno engko sing ijoli Gusti Allah. Lek sing ijoli Allah mesti luweh mergo Allah sugih ora butuh. Lho sampean iki lho titip jagung sitok kok deleh lemah Allah nek ngijoli ratusan jagung. Cek ditambahi janggel. Cek ditambahi klobot, cek ditambahi tebon. Sapa muni jembutmu? Rambut. Tuh yo kok ngono ku ya. Berarti Allah ki lek ngijoli akeh nggih. Tangga kula ki nandur pari, panen sak ton, tak takoni winihe pinten? 5 kilo. Dadi sampean ki lek dijoli Allah mesti luweh. Lho lek ngono mending duwe tangga pelit tinimbang loman. Sampeyan nek tanggamu loman sedekah 100 karo tanggane dijoli 100. Wis, mula berbanggalah sampean sing ditangga pelit mergo lek sedekah gak Wis niki mengke nek kerdus mlaku kangge bantu musala tak critani engko gak dijoli awakmu. Lek gak dijoli sing ijoli Gusti. Lho, mula sing golek nek kerdus mlaku tulung diseni. Tak peseni aja 1000, mergo 1000 iki gambare patimu ra nggawa pedang. Wong gawa pedang aja dilebokne kotak amal, sing dilebokne kotak amal sing kumplukan karo Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula dhuwit 100.000 digambari wong kumplukan kuwi karepe kon ngejak nang musala, nang masjid. Lah wong kene malah sing dilebokne sing gawa pedang, akhire dilebokne malah bacoki kancane. Ana sing 500 500 gambar kethek. Gak enak saiki ya. Betul-betul lah iya. Wis niki mengke mboten dijoli dieling-eling Bu nggih. Engko dhisik lek gak dijoli berarti sing dijoli Gusti
Mungkin sing duwe dhuwit 10.000 dilebokne, 5.000 lebokne. Lek pas gak nggo dhuwit kok ning tangane enek cincine, lebokno cincinmu yo. Ngono ki ya itu lho Pak Lurah. Sing nguwentahi. Ya wayahe sing ning dhuwur nyontoni ngono ki enek. Lah aku rumah samu rene iki lho ora nggo dhuwit. Aku ya ngono lho. Aku rene iki golek dhuwit. Hus. Ngene iki ya guyon yo. Pun. Tekan ndi ki mu? Oleh arep ngitung nikmat sing diparingi Allah, gak iso. Gek nikmat sakmene iki gratis, gek kabeh apik lho. Yo. Sampeyan tahu to mikir kuping iki lho. Karo Allah digawe lemes iki lho delok niki. Hei. Allah gawe kaku iso. Cara karo Allah digawe kaku, aku tak takon, sampeyan iso turu miring. Ora yugi anjil ngene to. Ora bendina ibuke tukaran karo bapake. Nyapa tebu kok nyeneni ayahe. Lah kuwi bantale bolong kabeh. Lah nyapa kupinge bapakmu ngentekne. Lha iki lho. Iki kan jenengan sari ki teplek-plek ngono iki. Ora ki bar sari langsung balik dhewe kok. Ora tau wong butun kok umeke nyapa tebu iki lho ora gelem balik, Nduk. Ora tau. Lha iki Allah ki lek gawe lek gak Allah mboten sak. Aduh, masyaallah. Lek gak Allah gak iso iki. Gek karo Allah digawe menggok-menggok iki lho kupinge. Malaikat didawikat dalam sing bagian gawe kuping, tulung lek gawe kuping gak ono menggok-menggok aja lurus. Enten apa Gusti engko lek enek semut ben ora langsung mlebu, tapi menggok. Engko sing di kuping krasa iki lho Allah. Atik ndelok lemes iki lho ora lemes nemen iki lho, lemese kok enak lho. Lha iki cara lemes nang umumane digawe numpak motor ora ebek. Lho tenan iki. Lho tenan iki cara lemes nemen kaya apa awakmu digonceng bapake Caca prame umek. Nyapa tadi kok umek kupingmu berbeki lho ya. Lah piye? Lah mau tak omongi to tak kongkon naleni Rafia. Dadi mudah. Sadar sampean ngeten iki, sadar iki. Lho, lek ngono kesimpulane Allah iki karo awake dhewe beneh. Allah iki karo awake dhewe apik. Lho lek Allah karo ade apik, yo ayo to awake dhewe bales apik karo Gusti. Allah karo awake dhewe apik, Pak. Aja kalah karo pitik. Diwehi jagung lembales endok. Wit pelem diwehi letong balese pelem. Lho awake dhewe dikek endok kok balese telek to. Nikmat sing kaya ngene iki kongkon syukur. Ngono lho. Pitik iki lek dik sregep ngendok deman apa mboten? Deman. Wit pelem lek dik sregep uwoh dikethok napa mboten? Mboten. Mak pitike dibelah menyuk men kadung ngendok selikur. Pelem kok ngono gembele kok dikethok to yu. Lek enek pitik kok dik sregep ngendok deman karo sing dipitik, Pak. Tapi lek enek pitik gak tau ngendok mek nelek tok. Iki sing dawe Quran la ing syakartum la azidannakum. Wong butun lek awakmu sregep ngendok tak tambahi nikmatku. Tapi wala ing kafartum lek kowe kufur mek nelek tok. Inna azabil asadid. Siksaku pedih ning donya iki tibakne awake dhewe mengemban satu misi, satu tugas mek kon ngendok. Golek ngendok deman karo Gusti. Lah ngendok wis sama dengan ibadah. Mula sampe nek budal jamaah takoni arep ning ndi yu ngendok. Budal pengajian arep ning ndi yu? Deres Quran laginya apa yu? Bu. Ngendok nggih. Hoi. Ngendok nggih. Hoi. Enten nang kene wong sing mek nelek. Lah enek wong ora tau Jumatan terus liwat karo iki lho, wong tukang Lho tenan. Dadi lek ngono awake dhewe iki tenan, Pak. Mula sing wis sepuh-sepuh iki lek iso terus ngendok. Sing wis purna dadi pegawai negeri ngendok terus timbang dibeleh lho. Lho, sing wis gak nyambut gawe dadi pegawai negeri, maune dadi guru kok terus leren, aja nganggur dadi pengurus takmir. Panggah nek kegiatan keagamaan ngendok kae deman. Dangke.
Mula kula ngaji ki wis tak niati ngendhok. Sesuk ngendhok ning ndi Pak Lukman? Bu, ngendhok nggih. Iki jenenge su. Lah ngendhoke awake dhewe ki ya salat. Salat niku jenenge ana wong kok mek nampa becek, ana apa nampa tonjokan ora tau becek. Awake dhewe ditonjok kaya ngene jane mek kon becek lho. Beceke apa lah mek salat 5 wektu lho, ping pira lho, sak salatan 5 menit ya mek 20 menit. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit. Sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning arep TV oleh kok. Dadi wong gak gelem ibadah ki jane permasalahane gak syukur karo nikmat waras iki lho, Pak. Lho salat wis semu ping 5 lho yu. Kuwi lek 5 menit, 20 menit, lek 2 menit, mek 10 menit. Salat ki yo gampang ra iso ngadeg oleh lungguh, ra iso lungguh oleh gletak. Ora iso gletak mulumah murep, ora iso apa. Iso mek ketip ya wis salat karo ketip sah. Nek ketip gak iso tenang mripatmu tak remne tak salati. Salati wajib. Bu maca Fati kuwi lek iso. Kula mboten hafal Pak Luman Fatihah, lha hafalmu apa namung bismillah ya wis maca bismillah ae. Allahu akbar. Bismillah. Lah bacane isane kuwi kok. Kula bismillah mboten saged Pak Luman zikir, mboten saged. Lah nyapa kula mualaf nembe masuk Islam ilat kula lek ngomongne bahasa Arab kaku. Mboten usah ya jan ya salatan lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ya ora usah maca. Ngadeg kok sekira ngadeg cukup ge maca Fatihah. Wong butone lek maca Fatihah 40 detik ya wis ngadeg 40 detik. Waya rukuk-rukuk, waya sujud-sujud, waya salam-salam. Ora angel Allah. Urusan karo Allah ya ora angel. Salat wajib nutup aurat lek ditutup. Lek ora ditutup oleh salat harian kali udo. Oleh Pak, sampean ra ditutup blas kemalingan, malinge sing dicolong saene kain. Sampai ning omah dhewe kabeh dicolong selambu, taplak meja, karpet. Sarung sing dicolong sak lemari entek. Sampeyan oleh salat udo, sah. Sing penting syaratnya sitok aja jamaah. Oleh jamaah geger ning butuh nek wong edan anyaran. Lah nyapa yo lah jamaah karo andul. Oh ibadah nggih. Ibadah. Nikmat sing kaya ngene disyukuri karo ibadah. Cara pitik sregep. Cara wit pelem sregep. Allah. Nggo Ramadan ya poso. Poso mek 13 jam lho. Kuwi lek digawe dina paling setahun lho mek 16-an dina menawi. Dipanen dizakati, zakat lho ya mek sak ton sak kintal lho. Lho sing 9 kintal peken, wong sampean dadi wong tani kangelan apa lho mek tandur tok. Bar tandur ya kok tinggal mulih apa kok tunggoni parine? Malaikat ditimbali kadal wong butun wis tandur empun. Pripun Gusti tunggonono ya? Lha enten apa Gusti adotana. Dadi pari sampeyan sing ngodoti malaikat diperintah Allah. Mbok wis dhuwur ditelepon kan wis dhuwur empun. Glintir ana pari ya katak glintiri dikeleti karo glukol lho. Lho basa panen Allah mek njaluk sak kintal, sing 9 kintal peken ngono ya ora diwehi ya. Padahal sampean iki lho kangelan mek duwe sawah sing paring Allah, iso ning sawah sing paring Allah. Lha ngono ya Allah njaluk 1/10 ngono iki lho kon wehne tanggane dulure sing larat ya. Nak nyat-nyat. Wis sugih ndak nyangat Pak Lurah ngedum beras miskin melu antri. Wong zakat iki tasik pelit lho Pak. Mergo sing sampean wehne duduk gandani jenengan. Jenengan iki lek panen sak ton gampange zakate sak kintal. Niku sing sak kintal pancen sanes gadani jenengan. Niku dak emong miskin. Lah sampean baru dikatakan loman lek sing 9 kintal iki sampean tok neneh. Mergo 9 kintal iki tek jenengan. Jadi sampean iki lek panen sak ton sing sak kintal niku zakate. Lah sing tek sampean 9 kintal niku lho.
Lah lek sing sangang kintal sampean sedekahne neh. Iki jenenge loman. Dadi wong zakat ki wong pelit. Wong zakat ki pelit. Nek ora zakat malah ngentit. Bu, sugih kaji, ora usah mikir budale. Sing penting daftar. Jeneng Nabi bolak-balik dawuh ora usah mikir sesuk, sing penting saiki. Saiki ndek dhuwit daftar. Hei. Sing danane urip ki saiki yo, lek engko ora kepara petuk. Sing danane urip ki saiki engko ora kepara. Mula saiki ndek dhuwit daftar kaji. Ora usah mikir engko, kok dipikir saiki lho. Sampai nih urip ning donya mumet iki mergo senengane mikir engko. Niki sing pengajian rong bar mulih kan mikir engko. Lah awake dhewe iki mumet kan senengane mikir engko to wong urip ki mek saiki tok engko kepara petuk. Wong akeh wong butun, wong enek, wong pagu iki lho, cik tas metu ka omah. Jilbaban lho dilu jilbabe sing nyepet kancane. Enek wong pagu tas metu ka omah nggih klambi apik. 10 menit sing nyepet klambine polisi ya. Lho urip mek saiki tok, ora usah mikir engko kepara petuk sing penting saiki ndek dhuwit daftar kaji. Ngono lho. Ning darane wong apik iki saiki lagi jenenge syukur. Lek ngono carane syukur piye? Nyadari lek waras ki peparinge Gusti. Lah waras sing kaya ngene iki ayo disyukuri dengan bentuk ibadah. Nomor loro, caranya apa ta awake gak pinter syukur. Siji krana gak rumangsa diwehi. Nomor loro awake dhewe gak pinter syukur apa penyebabnya senengane nyawang wong sak dhuwure. Lho sampean iki lek nyawang wong sak dhuwure ora tau sadar diparingi lho. Mula Kanjeng Nabi dawuh unzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum. Wong butun kowe iki lek pengen dadi wong ahli syukur, urip ning donya iki seneng nyawang sak ngisore, aja nyawang sak dhuwure. Wong iki lek nyawang sak dhuwure gak sadar Pak diparingi nikmat Allah. Enek wong lanang karo wong wedok numpak peda pancal, krana dalane munggah. Sing wedok diomongi, "Dik, mudhun aku ora kuat mancal." Akhire sing wedok mudhun, sing lanang ya mudhun. Peda pancal iki dituntun, Mas, krana dalane munggah. Enak-enak nuntun peda pancal dumadakan kok mburi nek wong lanang karo wong wedok numpak Supra X 125. Uwing. Lah kok sing wedoke njawil gini sing lanang ting ting yah nyapa. Cara awake dhewe sugih iso tuku Supra X 125 iso wing. Sing wedok sing lanang muni lha kowe teng ngeyel mbiyen awake dhewe rasah rabi pacaran ae. Lah nyapa? Lah netonmu wage netonku paing kok. Geyeng e pra ya neton kere. Jere wong sing numpak pedah, wong sing penake sing numpak motor. Lek gak sadar diwekne pedah iki lek gak sadar. Dadi wong lek nyawang sak dhuwure gak sadar diparingi Allah. Dek gak pernah sadar bahwa aku iki karo Allah diparingi peda pancal. Lah sing numpak peda motor ngeng sak kilo lho kok udan deres. Sing wedok njawil ya udan ya ngiyop-ngiyop akhire ngiyop nang toko tutup nang emperan. Enak-enak ngiyop lah kok kidul enek wong wedok jilbaban kacamataan. Lah kok nyetir Innova. Sing lanang nang sandinge uwing. Jadi sing numpak peda motor njawil ngene sing wedok ting ting ya nyapa. Cara awake dhewe sugih iso tuku Innova iso wing. Lah gak sadar dikai sepeda motor. Sing lanang mlya kowe teng ngeyel. Awake dhewe jane rasah rabi wong lek dikompas ngalor ngulon. Ngalor ngulon pramarakne jleput. Jere wong sing numpak peda pancal, wong sing penake wong sing numpak motor. Tibane sing numpak motor dudu wong penak. Jere wong sing numpak motor sing penak wong sing numpak kuwi lho menungso lek nyawang sak ndure. Lah sing goblok iki sing numpak mobil. Lho kok salipan karo sing numpak peda pancal. Sing numpak peda pancal iki wong loro begeki sepedae elek mak kriyet. Wong pedae gak enek rime. Pedae lek elek gak enek rime. Enek rime tapi rem E. Rem E iki piye lek arep nabrak sing ngrem cangkeme. Kuwi jenenge peda rem sing digengrem cangkeme. Jadi peda paling elek rem E.
Di sampean sesuk ning sawah kok petuk tanggane pedahe gak nek rime sampean semantani. Pedahmu ki rime rem to Pak De. Rem piye? Lah nabrak ora cangkeme geng rem. Jadi sing numpak Innova, Dek, dalem Mas, demi Allah, cara aku lah ijol-ijolan, aku gelem kok ijol-ijolan karo sing numpak sepeda pancal. Lah tibane sing numpak Innova sapa? Subhanallah, tibane tas mulih teko Kediri, pendak dina Rebo ki ngapunten cuci darah kena gagal ginjal, Pak. Wis, sampean iki lek pengen urip ayem nyawang sak ngisormu ing dalem urusan bondo donya, lek ndangak wis ora bakal syukur. Manusa ki dilahirkan dari tanah sing kerep ndingkluk. Diparingi omah tingkat, alhamdulillah omahe dhewe tingkat, omah sebelah ra tingkat. Lho mudhun, lak syukur ta. Sing ora tingkat alhamdulillah omahe dhewe wis dikeramik, wis dipelur. Omah sebelah lho durung dikeramik, durung dipelur, mudhun. Sing durung dikeramik alhamdulillah omahe dhewe durung dikeramik, durung dipelur kok ya kena tinggeni. Omah sebelah ki lho ngontrak. Sing ngontrak alhamdulillah, Dik, ngontrak-ngontrak kok ya wis iso misah ka wong tuwek. Omah sebelah ki lho melu mara tuwa 20 taun. Sing melu mara tuwa syukura alhamdulillah, Dik, ra krasa melu mak ya wis 20 taun. Atik mak iki kawen. Dek krungu apa ora Mas sebelah kene? Napa Mas transmigrasi nang Irian Jaya gretean gak kerasa nek pengen mulih iki lho. Muduna. Diparingi di mobil alhamdulillah ning dinti numpak mobil Mas sebelah sepeda motor alhamdulillah ning dinti sepeda motor sebelah sepeda pancal alhamdulillah ning dinti numpak sepeda pancal Mas sebelah mlaku. Sing mlaku alhamdulillah ning dinti mlaku Mas sebelah ki lho kabare ra iso mlaku kena asam urat tinggi. Sing kena asam urat mudhun alhamdulillah man ndak iso mlaku kok nyek uyip. Omah sebelah dik iki diumumne nang musala innalillahi. Kula iki kadang lek mikir ya Allah, kula iki sering kali kok pamer mboten. Kula iki lek nyetir mobil sering kali meneteskan air mata. Ya Allah Gusti, alhamdulillah. Delok pangkula mbiyen kaya ngoten alhamdulillah isine mek alhamdulillah. Isine mek alhamdulillah. Duh tenan. Bu, nyawang sak ngisore nggih. Bojo barang lek pengen nyukuri nyawang bojone kancane sing sak ngisore lho. Tapi dibatin aja kok omongne. Tibane nemen bojomu ya tahu cangkemmu ngono. Dibatin, alhamdulillah. Cek ayu bojoku timbang bojone Paito ngono. Tapi aja kok omongne nesu Paito nggo. Wong bojo ayu karo bojo elek iki jane padha. Bojo ayu ku ya kelebihane ya ayune kuwi. Dijak ning dinti pantes. Nanti bojo elek ki Allah ki ya adil. Bojo elek kelebihane apa? Siji prigel nyambut gawe. Rata-rata sing prigel nyambut gawe lak nyeng wong rewang barang kan sing bagian mburi lak nyeng rasa nesu. Nyeng ayu-ayu jangan nyarep. Ngono ki sing mburi kaya ngono kae. Wanya ngeteri manten ya nak nyak. Wis nak nyamiya kowe kebagian ge jenang cuntung. Lha tenan. Lha bojo ki lek ayu wae saiki tenan yuk. Lha tenan saiki bojo ayu lek imane ndak rasa ngapunten mek nyepaki tangga. Lha tenan. Yen kula ki ya Allah tenan beh. Lah kok ni nutul ancane ta? Lah nek ning enek-enek tengah wengi diculne aman. Lho Allah adil. Sing ayu ki ya rakate akeh kok. Nek ning enek-enek iki wis ora tau gelem candalan, wis ndak tau nukane candal. Adus yen ndak patek laten kon sabunan malah nggo tugelan boto. Syukur nggih, carane syukur siji awake dhewe rumangsa diwehi, nomor loro nyawang sakngi. Nomor telu, carane syukur iki piye? Karena apa? Hari ini wong urip niku sing paling rapuh itu masalah ekonomi. Mula awake dhewe kudu pinter syukur, Bu. Lho sakniki hari ini nggih, perceraian tertinggi itu penyebabnya namung kalih lho, Pak. Siji karena ekonomi lho.
Dadi awake dhewe iki lek gak pinter syukur kegulung ning donya iki. Jadi penyebab perceraian tertinggi di Indonesia itu paling tinggi mergo ekonomi. Dan uniknya Pak, 70% itu istri menggugat cerai datang suami. 30% suami megat tinggi istri ini. Jadi lek jenengan tindak ke pengadilan agama nek wong 10 pegatan niku sing 7 sing njaluk pegat blok kudungan-kudungan. Sing 3 niku sing lanang. Nah, akhirnya diteliti apa penyebab perceraian? Ya mergo faktor ekonomi niku. Mula wong wedok iki gampang njaluk pegat jadi wong lanang iki mergo nyapa pancen wong wedok iki gak siap lek kecoba ekonomi. Wong wedok iki rumah tangga gak siap melarat, siape omah lek elek. Wong wedok gak siap. Lho nggih wong wedok gak siap melarat, siape sugih. Lah awake dhewe iki omah elek siap Pak, make cah-cah sing ra siap. Mergo wong wedok iki watak isinan niku lho Pak. Omah elek isin, motor elek isin, klambi elek isin, gulu gak dikalungi isin, tangan gak digelangi. Wong wedok isinan. Mula wong rewange sing bolak-balik ganti klambi ya wong rewang seminggu ya ganti ping 7. Wong lanang rewang seminggu panggah nggih kaos akar diwang. Lho tenan. Delok wong sakmene kae wong pengajian iki wong wedok, aku tak takon wong lanang sakmene kae, aku tak takon, enek sitoke sing nggawa tas. Niki lho kabeh nggawa tas. Lha wong wedok lek metu nggawa tasnya apa ben diarani isine dhuwit. Ben diarani wong sugih padahal isine balsem, Pak. Delok niku kabeh nggawa tas. Tasmu kok ngopo? Ya nek turan nyanyi antahi nek ngono. Lha pancen wong wedok isinan. Bu, rata-rata sing lunga ning luar negeri iki wong wedok apa wong lanang? Ning Indonesia enek TKW, Pak, tenaga kerja wanita. Kok golek TKP ya ora enek. Lho, mergo wong wedok lek omah elek ya isin, motor elek isin, anake ra tutuk sekolah ya isin. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya pada tangan ono, nyapa Dedek aku tak ning Hongkong. Lah nyapa dik dadak ning Hongkong, kapan awake dhewe iso gawe omah, iso tuku sawah? Kapan anak iso tutuk kuliah S1 S2? Lah terus iki budal apa? Ya Allah wong lanang kok pelit temen, sapi mburi omah kalau ya tak dole, tak silie, tak gawene budal. Mulai wis teko Hongkong tak ijoli wedhus ya. Bu, mulai ekonomi iki penting. Ekonomi iki penting, mergo ekonomi rapuh tenan, Pak. Rumah tangga rapuh, mergo wong wedok gak siap melarat siape. Mergo wong wedok isinan. Mula sampean rumah tangga jarang Pak wong wedok njaluk dhisik. Ra enek isin. Enek sing lanang ning sawah digandoli, ayo tayah, ayo gak isin. Jajal wong lanang sing wedok nyapu cowablek bokonge, ayo tayah, ayo temak, nyapa tayah, bapake unyil ndak umat iki. Dadi wong wedok iki ora tau njaluk Pak isin. Lah nyapa mek besang. Dadi ora klamben duaplang. Sing lanang ora paham, sumuk tedik sumuk kakekmu kuwi dibesangi. Dadi wong wedoke persis pitik babon. Sampeyan roh pitik babon ngereki jago. Gak enek. Wis golekno enek babon ngereki jago. Mboten enten. Lah nyapa isin nyatane ngisor pager ya mapan. Lha wong wedoke pancen isinan, ngene lho. Mula lek ekonomi jatuh, wong wedok isin. Jane wong wedok ki sugih ya ora siap, apa melarat ya gak siap. Jane lek wong wedok sugih niku ya ndak siap lho, Bu. Maksudnya ngeten, wong rumah tangga iki kok duwite sing lanang karo sing wedok, akeh sing wedok. Ngapunten ya gampang rapuh. Mergo jenenge wong butun, wong wedok iki swarga nulut neraka. Lek sing lanang dadi lurah, sing wedok diceluk Bu. Sing lanang dadi camat, sing wedok diceluk Bu. Sing lanang kiai pinter ngaji, sing wedok Fatihah rapal, panggah diceluk Bu. Lah nyapa mergo wong lanang iki dinunuti kuat. Lek sing wedok dadi lurah apa sing lanang celuk Pak Lurah? Ora eneng. Lah nyapa wong wedok iki gak kuat dinunuti. Lek sing wedok dadi camat apa sing lanang celuk Pak Camat? Mboten. Wong wedok gak kena dinunuti. Sing wedok pinter ngaji hafal Quran, ceramah pinter diceluk Bu Nyai. Lah sing lanang ra godak ngaji apa celuk Kiai? Ora, panggah celuk Pekpok.
Mergo wong wedok gak kuat ketika Pak Harto jadi presiden, Ibu Tin jadi ibu negara. Ketika Gus Dur jadi presiden, Ibu Sinta jadi ibu negara. Ketika Pak Habibie jadi presiden, Ibu Aini jadi ibu negara. Ibu Ainun. Nek Aini kan tonggone Ainun. Ketika Pak Habibie jadi presiden, Ibu Ainun jadi ibu negara. Wes aku tak takon, ketika Ibu Megawati jadi presiden, apa Pak Taufik Kimas disebut bapak negara? Ora, mergo gak kuat dinunuti. Lek sing lanang sugih awakmu mulya, mergo bojomu kuat kok nunuti. Tapi lek sing wedok sing sugih ngapunten Pak, gak kuat dinunuti. Dadi gak set awakmu. Mula jadi wong lanang bolak-balik tak atone tata ekonomi cara Kiai Misbah Jampes. Tata ekonomi sing sregep nyambut gawe dadi wong lanang. Aja mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Enek ning buton wong ngono kuwi. Wong ya teko. Ketoke wong teklak-tekluk. Ola awake dhewe dadi wong lanang sregep nyambut gawe. Kula arep rabi niku dipeseni karo Kiai Misbahul Amin Jampes. Lukman arep rabi nggih tata ekonomi le. Mondok 9 tahun kok dipeseni kono tata ekonomi dek to, Pak. Mesine pantes kula tata ngajine. Lho, ngoten Gus, Lukman, kowe lek ekonomimu rapuh sembarangmu rapuh. Kowe lek ekonomimu rapuh, berjuangmu rapuh, keluargamu rapuh, ibadahmu rapuh. Wis sing sregep nyambut gawe tata ekonomi, ora usah petentang ngetokne alum pesantren, titik-titik dalil aja. Kowe engko lek wayah ketok diketokne karo Allah. Tak kundeli dadi santri, Pak. Akhirnya kula rabi wong Blitar sreweg nyambut gawe. Pak Imam bakul brambang gak berhasil, pindah bakul pakaian gak berhasil, pindah bakul pedah motor gak berhasil, pindah bakul katul gak berhasil, pindah bakul ndok gak berhasil, akhirnya kula bakul jagung, Pak. Wah, Blitar itu terkenal peternakan, Pak. Jadi kula ngeteri peternak ini. Boleh dikatakan kula berhasil 10 tahun bakul jagung, Pak. Akhirnya enek majelis napa niku jenenge enek mantu sing ngaji mboten dugi kula kan ngaji. Padahal kula moh Pak kula kon khotbah kon ngimami tahlil moh. Nggo dali dawuh guru rasah ngetokne isone ngaji. Nyambut gawe. Wong-wong budal jamaah, aku budal kirim jagung kok. Lho tenanan kula dikritik gak bisa-bisan. Kiai alumni pesantren kok kedonyan. Lah kowe iki sing kedonyan sawahmu ombok kowe sing dipangan 3 wulan nenek. Lah aku sing tak pangan sesuk ijek golek saiki kok. Lah kula iki tak pangan sesuk golek saiki yo. Kuwi lek oleh. Nek ora. Lha tenan lah. Akhire nek acara manten kula dikeken ngaji. Kira-kira sing ngrungokne batin, alah ndelok bakul jagung kok iso ngaji. Lah itulah kula mulai konangan. Akhir diundang tangga sebelah, desa sebelah, kecamatan sebelah, kabupaten sebelah wis bedino sering nang Kediri, provinsi sebelah, kula nembe king Makassar. Jeng ben iki kula budal teng Batam. Akhirnya diundang ning negara sebelah, kula nembe ngaji king Hong Kong. Akhirnya basa ngoten bakul jagung tak lereni. Lah nyapa lah tibane tak hitung penak ngaji ya. Lah bakul jagung dadak kepotong kuli karo transport kok ngene iki bathine utuh kok. Lah Pak Imam makelari ndak tak menyuk men. Tapi artine kula nyambut sakniki wis gak kober Pak bahasane ngoten. Winginane corona niki kula berusaha bakul yo angel. Wis kadung diflot ngeten iki karo pangeran. Mula awake dhewe iki tenan nata ekonomi iki penting. Kudu sregep nyambut. Lah sampeyan dadi wong wedok sing akeh syukure. Lho nggih, mergo sugih niku jatah iki. Innallaha qaddara maqadiral khalaiq qabla an yakhluqas samawati wal ard bi 50.000 sana. Allah ki lek nakdir wong niku 50.000 tahun sebelum menjadikan langit dan bumi wis enek tulisane. Jadi sugih melarat ki wis ditakdir Allah. Ning kono enek tulisane Yutun sugih. Tanggane Yutun KEKRE jleput wis enek ning kono tulisane. Dadi sugih niku jatah.
Jadi nyambut gawe niku perintah, sugih niku sampe nek diundang genduren aja niat golek berkat, berkat kuwi jatah. Nanti Pak D gendurennya apa ben oleh berkat, oh kowok kuwi jenenge. Wong berkat wis disiapi awake jenengan dereng dugi kok. Undangane 50 lagi berkat swidak kok. Aja kok niati golek berkat barang genah kok diniati iki lho. Sampeyan niatono nyenengne sing ngundang titik. Dene kok ora iso genduren sikile ketekluk ora usah susah lek pancen jatah dititipne kancane, Pak. Wis, sampeyan iki lek nyambut gawe niatono krana mergo sugih niku ngono lho yu, nomor 2 sugih ki potongan. Wong lek ra potongan sugih kan sugih ya angel. Wong lek ra potongan sugih tidak numpak mobil AC ya mabuk. Tidak numpak Innova terbaru ki lho. Mbutun Kediri mabuk ping 16. Mosok ditumpakne pikir lho mbutun Madiun malah ra mabuk. Lho kok malah ngadeg karo nampak angin. Oh pancen balungan kiri kowe iki wae. Pancen potong. Lho ora potongan. Nglera potongan sugih ditukani anggur lho sak kilo 20.000 ya ra doyan. Mosok ditukani juwet lek kok malah sowen. Oh ilat kere kowe iki kok malah dilak-diluk melet itu. Alah. Anggur lho 20.000 sak kilo ra doyan juwet lek malah sowen. Kuping lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mosok dikai biting lek kok garing. Wah kuwi kuping kere ya. Lah mula untuk mengantisipasi masalah ekonomi Bu, ayo awake dhewe sing nomor 3 sing pinter piye carane syukur sing nomor 3? Standar pesen kula. Ada satu kalimat pendek Pak, maknanya dalam. Wong urip ning donya kuwi keinginan harus diukur dengan kemampuan. Iku caramu syukur. Sing nomor 3. Sampeyan pengen apa oleh Bu, tapi delokan pira penghasilane suami jenengan. Aja ngoyo. Pingine tuku Vario rega 26 juta lek duwe dhuwit tuku wae. Tapi lek dhuwitmu mek 3 juta aja tuku Vario, tuku Grand ae. Mergo numpak Vario Blitar Kediri teko, numpak Grand Blitar Kediri ya. Urip ki sing penting fungsi, gak usah mikir, geng. Hari ini hidup kita itu gak pinter syukur mergo nuruti gengsi lho yu. Sama nek nuruti gengsi 3 miliar gak cukup, tapi nek nuruti fungsi 3 juta cukup. Pingine tuku kijang Innova lek dhuwit tuku wae, tapi lek dhuwit men 10 juta. Ya ora eneng tuku Innova 10 juta iki. Tuku wae Suzuki Cherry ae. Mergo numpak kijang Innova ra kudanan, numpak Suzuki Cherry ya ra kudanan, lho lak padha to. Malah Suzuki Cherry rega 10 juta, kuwi iso mbleduki Innova. Akeh wong numpak Innova gregeten mergo kebledukan Cherry 10 juta lho. Cherry 10 juta wis suwelek atik beluk to. Bene penting bleduki. Lho. Iki ketoke guyon ning tenanan. Penting bleduki. Pingine tuku jam tangan rega 1 juta, punya uang beli, sapa sing menging. Tapi lek duit sampean mek 100.000. Aja ngoyo tuku sing 100.000 ae, mergo jam tangan 1 juta. Saiki jam 11 sing 100.000 ya jam yo padha to. Apa lek sing 1 juta jam 11 kok sing 100.000 jam 10? Nyapa to jam kok terlambat sak jam ya ngono kuwi jam ki lek murah mlakune kalem. Wis dieling-eling. Pingine tuku TV gede 45 in 75 in lek duwe dhuwit sapa to nglarang tuku wae. Tapi lek mampune 12 in, aja ngoyo tuku sing 12 in ae. Mergo sing 75 in Indosiar Dangdut Akademi, sing 12 in Indosiar ya Dangdut apa lek sing 75 dangdut ku sing 12 in sponsor ae. Napa to YouTube kok sponsor ya ngono YouTube iki lek cilik dileboni dangdut ora sedeng. Wes wingi 75 in Piala Dunia sing menang di Spanyol. Kok sing 12 in ndi sing menang? Tekku kok sing menang kok Argentina to. Padha to ya. Wes, keinginan harus diukur dengan kemampuan. Aja nuruti gengsi tapi nuruti Yo, pingine lek pengajian metu tuku omah wangi, pingine tuku Rexona ben wangi. Sing menging sapa lek duwe dhek tuku Rexona yu. Tapi lek ra duwe aja ngoyo, golek kemangi ae. Mergo Rexona ditempelne kelek wangi, kemangi dieplok tempelne kelek ya
Wangi malah kemangi kari nambahi timun. Carane syukur sing nomor 3 keinginan harus diukur dengan kuwi jenenge syukur, kuwi jenenge gak ngoyo. Lah saiki ora wong Blitar, ora wong Kediri niku sami ugi sami mawon cilit babi dientup. Duite 3 juta sing digayo 26 juta akhire mulai riak-riak rumah tangga, mulai wujud gak pinter syukur. Akhirnya kredit, lah kredit ki yo sangat tembung mlungker karo nyedit. Wong kredit ki yo resikone apa siji gak oleh prei nyambut gawe, mergo wong kredit diminta setor mesti. Nomor 2 wong kredit gak oleh lara, mergo kudu bendina nyambut gawe. Nomor 3 wong kredit ki regane kalah, gak enek apike wis, Pak. Lha kula duwe dulur iki tuku Innova ki kontan lho Pak Imam 140 dikredit dadi 220 kok. 3 tahun Pak akhirnya didol payu 120, 3 tahun rugi 100 juta, setahun rugi 30 juta Pak. Hiduplah yang sederhana, kuwi carane syukur, iki ngomongin syukur yo. Pak, aja ngoyo, gak kuat tuku motor nggih montori maratuwa. Lek bensin kebek tumpaki, bensin entek balekno. Lek maratuwamu takon, "Lha kok tumpake tok atukane bensin?" Jawaban ya, keinginan harus diukur dengan kemampuan. Mampu kula tasik numpaki tok rumah pun kok bensin, meroto langsung goro-goro Pak Lukman aku jeleput. Jengke. Lho apa kredit gak oleh lho lek sampean pegawai negeri monggo potong gaji, mergo sampean duwe gaji mesti. Cara kon pasok mesti ya iso to. Diang kerengane tukang ceramah kok kredit. Ya lek sasi mulut rame, bakdo mulut sepi, lek wis sepi sing ngongkon, ke bayar, yo, gak usah kredit, ngono ki ya nek sing batin, ora kredit lan duwe kok, enak aku ya roh wong iku kudu rada melihat-melihat ki lho wong iki. Imam Ghazali dawuh, Pak, manusia ki pokok gak duwe permasalahan 3. Dunia itu menjadi miliknya, Pak. Manusia ning donya kok siji gak terlibat urusan polisi, tenang sampean. Maknane piye? Jadi wong buton, jadilah warga negara yang baik, wis. Sampeyan iku lek kena masalah hukum, kecekel polisi, beban sampean berat. Ora usah terlibat narkoba, mabuk-mabukan, jangan. Lek wis kecok, cokot karo polisi. Kula duwe kanca Pak kemlelete 7 wong, duwe usaha mebel, mungkin paling besar di sekitar kula Pak. Mboten sadar nuku kayu jati lah kok colongan to Pak. Sing nyolong dicekel kok dol ning di kono. Kanca kula langsung digonang Polres Blitar. Nangis kepoyoh-poyoh, Pak Lukman gak enek digdayane wong nek musuh polisi. Wes akhire wong iki kaya wes ngapunten Pak, ngapunten sembarang entek akhirnya Pak, entek kuwatah. Sampai hari ini kalau enek polisi ki bangga dek. Dek, kok ndiloro dek ngalian. Yo tenan yo, jadilah warga negara yang baik. Numpak sepeda motor helman, golek kadung kena tilang nangis. Duwe SIM. Sapa wahing lho. Bu, nomor 2 dari Imam Ghazali, wis ning dunya jadilah warga negara yang nomor 2, lek iso aja terlibat karo utang dari Imam Ghazali. Uang ki lek wis kena utang kadung kebulet-bulet, waduh wis kadung kedelep, waduh. Akhire wis golek utangan diken nutup utang, golek utangan nutup wis uripe ndak enek tenange. Wes gak usah ngoyo golek utangan, gak usah kredit, hiduplah yang seder. Nomor 3 aja urusan karo dokter awakmu yo. Leres sing diomongne Pak. Jaga kesehatan. Wong lek kadung kena lara, aduh, gak enek oke duit. Jauh Imam Ghazali kok enek wong buta awake waras ra ndek utang gak terlibat hukum. Donya ki menjadi miliknya, Pak. Aku tenan Mas Imam gak sombong, aku gak diutang Mas. Wah, ayem.
Aku mbayang nih cara duwe utang gek winginane corona iki kaya apa aku. Ning iki panco apa lah undangan ngaji sepipi ya. Alhamdulillah Pak Lurah tenan. Kula ngrasakne tenan wong gak ndek utang tenan wis jauhi hutang hiduplah yang pon carane syukur siji rumangsa diwehi, nomor loro nyawang wong sak ngisore, nomor telu keinginan harus diukur dengan niku carane awake dhewe syukur krana hajate niki syukuran niki pun kula sampaikan teng panjenengan. Wis mugi-mugi Pak Sukron barokah syukuran niki nikmate ditambahi kalih Allah, garwane sing diparingi sehat terus sehat. Kalih Allah diparingi umur panjang sing baro. Wis Mas monggo sing badhe ngaturi napa, Pak? Ayo Mas, kotak amal, kotakan. Bu. Mumpung durung mati lek iso duwe tinggalan. Wis tinggalan apa ae wis gak ketang tinggalan semen sak-sak kangge musala. Selama musala iki dikek salat, sampean nek pun sedo panggah oleh ganjarane salat. Ayo duwe ting. Nah, wis tinggalan apa lah niki adi damel bangun musala Mas. Wis muga-muga awake dhewe engko lek bantu musala, lek awake dhewe kok ninggal kok musala ki cek urip, sampean kaya wong urip mergo bendina oleh ganjarane salat. Ayo diringi selawatan Mas. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin ling eling sira manungsa temenono anggonmu ngaji mumpung turun dan rawuhi malaikat jurupati la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Luwe loro luwe susah rasane wong ning neraka kelabang kores kala jengking kelabang geni ula geni rante geni kota geni cawisane wong kang duraka kumampan dawuh pangeran dasar lan manut perintah Tuhan la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin
sedherek kula agami Islam agami kula kitab Al-Qur'an panutan kula mukmin lanang mukmin wadon mukmin iku sedherek kula la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin rantegani kotakani cawisane wong kang duraka kumambang jauh pangeran dasar lan manut perintah Tuhan luweh mulya luweh mukti rasane wong ning swarga 70 widodari kasur babut encawisi la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Pun mugi-mugi jariah panjenengan kalebet dawuh Kanjeng Nabi mambana masjidan walau kam mafhasi qattatin banallahu baitan fil jannah sapa wonge sing bantu pembangunan tempat ibadah senajan lek bantu sak susuwe manuk kutut besok teng akhirat dibangune omah nang swarga amin ya robbal. Mugi-mugi setiap rutinitas ibadah teng musala panjenengan oleh lumebere ganjaran. Sering tak aturne awake dhewe kabeh bakal mati. Lah wong mati niku sing paling penting siji duwe tinggalan. Mergo wong ki lek mati kok duwe tinggalan niku kaya wong urip. Ning kene rong enek musala, sampean bangun musala, kok sampean mati, kok musala ki jek urip, sampean kaya wong urip, mergo ning musala pendak digawe salat, sampean oleh ganjarane salat. Oh. Dadi wong mati ki wis ora iso salat, tapi oleh ganjarane salat, pokok duwe tinggalan musa, duwe tinggalan mes. Ngene rong enek TPQ, sampean bangun TPQ, kok TPQ jek urip sampean sedo, sampean koyo wong urip, mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Pendak enek cah ngaji, maca Quran, sampean bendina oleh ganjarane maca Quran. Mergo duwe tinggalan TPQ. Dadi wong iki lek iso duwe tinggalan. Lah tinggalan niku sak mampune. Sampeyan mampune semen sak-sak ya wis titipne semen sak-sak. Mampune 10 sak ya 10 sak. Iki dadi tinggalan kula karo panjenengan. Pun mugi-mugi jariah panjenengan niki dadi tinggalan panjenengan sehingga setiap aktivitas datang musala panjenengan ya oleh ganjarani. Kang terakhir niki enten amanah nyuwun hadiah Fatihah sepindah kangge Ibu Wiji Astuti nomor kalih Ibu Sri Utami sing sak menika nandhang gerah. Mugi-mugi enggal dipun paringi saras. Mugi-mugi piyambake sabar nampi gerah. Khususon khosoh
ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa juwaji wa dzurriyyati wa ali baitihi wa nakhususan khosoh ila Ibu Wiji Astuti, Ibu Sri Utami, ya Allah barokah Fatihah panjenengan dadosaken piyantun kalih piyantun ingkang sabar, panjenengan paringono sakite enggal saras. Lahumal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jenengan ora sah batin. Lah kok ora difatihai. Wong ki lek ndongakne wong niku sing pertama balik ki ning sing donga. Jenengan iki lek ndongakne wong malaikat langsung dawuh kuwi balike pertama nang awakmu. Dadi lek awake didongakne wong waras, mula awake dhewe karo malaikat didongakne waras. Pun Bapak Ibu ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kula aturne, mugi-mugi awake dhewe dados hamba sing ahli bersyukur. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit ingkang hadir mugi-mugi enggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe salih-salihah, muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah, muga-muga sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minaz zulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. San khassah dzurriyyahipun sedaya piantune hadir wonten majelis menika ya Allah. San khassah dzurriyyahipun sedaya warga dusun Butun, sedaya warga desa Pagu, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Suhaya kemawon usun khosah Pak Syukron sekeluarga, Pak Lurah, panitia menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.